Oh, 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 oh. Raden, aku percaya marang Raden Darmaputra. Titi kalungguhan iki tak pasrahake Indraprasta marang ngarsaning Raden Darmaputra. Raden nggonen urip kelawan para Pandhawa sak kawulamu kabeh ya amung paweling kumat sinamadan daya binayan. Menungsa aja ngganggu bangsaning jim-jim ora bakal ngganggu marang bangsaning menungsa. Raden, titi kalungguhan iki aku titip Rengganana Indraprasta. Jenengku gawenen